Tak absen sih. Tak absen sih. Saudara Mega ono ra? Oh ya. Terus saudara Agi ono ra? Oh ya. Niken, oh karek awak etok mbuh nyawane nanti. Ya. Anu reng, apa? Nek dukuh ki nek celukane ngene ki. Apa? Nendi kok? Ngono. Nek lurah. Nendi ra? Ngono. Oh ya, nek RT. Nek RT yo nendi ta? Oh ya. Nek pacare. Teng pundi, Pak? Ngono. Masak nendi rek? Ilayana. Sugeng enjang, Pak Anggi. Sugeng enjang, Mas Dar. Heeh, heeh. Nggih, pripun? Lho, tanya. Anu, tadi ada yang minta. Nggih, menapa? Turiping. Dalem? Turiping. Apa wartane dalan ning dalan ake pati pati kena apa mate pinadang hekan ping caca terus ing kikir akariroko patan kariku lenteng saya talu paras abyor sorot lintang ganggu madap tete sonyo madya ratri lumrang kandhaning pus beta ong areng dewan janira sang dwija para mrengang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang ngeratri dari wonton ke kacarito amung sang jiwang pratong gebati judul saking perang wetan kalian megusarto gunung-gunung parandri kang bisa merbawani jagat royo tupi tata singa mantian dewasa neno aw susu mancini mus nyancik goro-goro sukro mengkoro tumpak mendo tetengal apa somo wara cita
Anggara kata Buta Maisar Spati Mintuno Ekati Trincator Bansa Sancapto Asto Nawadosa guru-guru nang kok semanten amung kinarung ngurmati wijelar pancangge wuru-wuru kawan Lurah Petruk Lurah Nolo Gareng Lurah Bagong nang kok semanten sami gojegan mandel ngalas ora rombo medal telatah ngeksi kondo Thank you.
donge kowe. Donge lagune tidurlah yang lelap kawanku. Sampai pagi datang menjemputmu. Nona. matur nuwun. Dalu nika keparang marak sowan wonten padukuan Juwela Kelurahan Candirejo. Senamu anu semanu kanthi adicara merti dusun 6 padukuan. Gebang soko Cewelo Kidul Kropak Meranggen Pace nggih matur sembahun mugi-mugi sedaya kanthi srana upacara adat bersih dusun menika saged dadosaken srana tentreming para warga masyarakat wonten ing pundi papan tansah dipun ayomi dening Gusti Kang Karya Jagat. Amin ya rabbal alamin. Sapa sing kelelekan benang? Sempelok. Kula nuwun, Tru. Monggo. Mau tak sawang sindene do mencu kabeh ngapa? Ayo adem kaya ngene. Wah, ayo. Do krudukan kabeh. Oh iya. Jane nek liyane kayae tetahan adem ning papat ki apa rada arep adem rada anti sensitif. Iya. Ngono le. Heeh. Megane nek adem iki nek kakung. Heeh. Nek adem biasanya nek kakung iki sok kadang kala. Kadang kala ngapa? Ya wis ngerti dhewe. Adhe iki minangka wong lenang kok. Oh ngono to. Iya. Nek wong wedok nek kademen, ya nek kademen kemulan. Oh ngono. Iya. Mulane bengi iki adhewe ra kena sambat sebut. Sebabe ya wajar to ya angin iki. Usume ketiga ngene iki. Ketiga kok mau udan, ya ora apa-apa kepencet kok mau. Udan kok kepencet iki kepiye critane ta, Truk? Truk wis ora. Ya ora apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atur ngabeh Bapak Ibu dalu niki gara-gara nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kek ngopo cah kek iki? Mbuh kek mau Martia marene tabok bokonge. Iya. Atur lelakon, Truk. Iya. Wingi jenemane wis tokke kabeh iki. Iya iki wis ketekan jurus iki. Apa iki? Ya apa ae lelakone Ayak Sanga Solo wae. Oh iya. Iki langsung budal ngono ora usah. Ya langsung jumenglung iki suwe ra tau krungu. Oh iya. Ya dikurke le. Heeh, oh, dikurke. Ya, ayo Mbak-mbak sinden. Nggih. Yeah. Tak absen sih. Tak absen sih. Saudara Mega ana ora? Oh ya. Terus saudara Anggi ana ora? Oh ya. Niken, oh garek-garek awake tok mbuh nyawane nanti. Turu ngono lho maksudnya iki turu. Oh iya. Iya. Wong ket sore mau wis turu. Sudah kelilir. Saras. Oh iya. Jago anu yoga. Oh. Mbak Tia. Oh iya ana. No. Pokoke anggere ana Mas Bedun, Mbak Tia kena ana. Iya. Iya. Iki aku ngene iki ngetes kira-kira diunti swara apa ora masalah adem ora. Ha iya terus ora apa-apa. Iya. Bu Tarni. Oh ya. Dewi Yul, anu Bulia. Oh ngesok ngawur ora ora. Ayo, kanca-kanca lesung jembenglur, jumenglung. Lesung jem jumenglung. Ya. Hah? Weh? Kono wae. Sing sing sepo celuk ki pisan-pisan ngene wis ben bengi buka celuk ka. Heeh.
video syuting. Tunda kekecengan mikir rasa sing-sing ngekeng ora ya nembang apa nak manut anjay marah gundule anjay lama anjas marah kok ini loh anjas moro arema tung kedange no ra ayo ayeng mekonani jelayo mas kutut manggung kutut manggung dengkule atas jalu om nitong nak sae satyane jolali aja lali tong royong nyambut gawe rekan jane din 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 tak kini tak den den tak den den tak den ewa oh ing hampir masa dung tangga mamat per mamar mampir apa sih tak apa nah mampir bakan mungci dan bakan pakanan tak bakan bakan deng tak deng tak dua lo deng tak deng tak lo Andi sabar, ono ra kesusu. Ya sing sabar ben ora kesusu. Gundulmu. Kang. Wah, wedhus garang iki ra. Oh, gandane. Gandane kang ora angkatane semene piye to gandane kang sekar ke adung iwa kembang kembang menar terus buri oh keduran isa isa ne ra isa gandane kang nek kelingan do guyu ta kowe. Gandane kang. Kok iki ro lumoreng. Wo. Gandane kang. Hei, nek ro lumo dicilekke ngono kowe. Ha iya to le. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wajar, wajar, wajar. Aku nak kelingan yo ke anu lucu. Apa? Nalikus mantan sang benar itu kok berkata, eh kok berkata apa? Gina akan naji manggenam tadi om. Malek tinggal sang benar guru kotae tak tak kendange tung delep balungane dan meneng apa ini? Apa ini? Tak jauh malik tinggal, sak bedara guru, terak tak tung, lep, nit, apa ini? Wey, pelayan, orang sampai ini dong. Apa iya nih? Iya. Ini ngurah apa-apa, tapi malah gue gayang-gayang. Iya. Ini atas ngarah digendam ini bedara guru ini malah yogurnya melu ke hipnotis kabe. Iya. Pocapan ini lah,
berpower tadi tak kok. Oh ya, Pak Sari arep nembang. Oh ya. Anu reng, apa? Nek dukuh ki nek celukane ngene ki. Apa? Nek ndi kok? Ngono. Nek lurah. Nek ndi ra? Ngono. Oh ya, nek RT. Nek RT ya nang ndi ta? Oh ya. Nek Pak Sari. Teng pundi, Pak? Ngono. Ya ora ngono kok kan dicipuk kari-karine. Ha iya. Tempun di Pak Carik? Ya ngono. Kuwi komplite. Aku seneng komplit. Lah liyane we nek njeluk dukuh ya kur nendika. Ha ya nek aku njeluk Pak Carik ya. Dari Pak Carik ngono. Masak nendi rek? Ora ujung-ujunge ra. Oh iya iki. Piye padake? Iya. Alhamdulillah ya muka sehat-sehat terus ya Pak Carik. Iya. Pak Carik ndadak payu. Iya. Wah, jan panjenengan ya luar biasa tenan nyang kuyung adek wereng. Iya. Lah ngetutke tekan nganjuk jaman semono. Iya. Nalikane raeng dalu. Boleh bola hop neneng nononong ini kuku sing tupo gemelun ngeneng kentia sing apeke sing apeke winengku sagung cacahan apa re? Apa ya aku gabut e tenan tembange wis entek tenan iki reng. Wis dionekke mambengi wingi-wingi-wingi ne. Sloko-sloko batok. Slok pelok oh ya ana pelok. Ya. Sloko-sloko batok-batoke oh sloko-sloko sira menyang Solo oleh sloko-sloko macendu lolo babong mati oh sloko-sloko bapak karo simbok wingi sore. Lambene ra. Heeh. Buka saran apa? Buka celuk wae. Oh iya. Sloko sloko patok patok ila elo. Nama manya solo lele payo buka. Guyu,
Apa sih sesok gak sepat? Wah ya, itu ngaruh dalangnya buat mbak ya masih mesem masih dolanan pelem orang genah sakit, orang genah kemana sih orang macu mbak Anggi ya burung anu wis mbak ini kan mau wis maju iya mbak Anggi ini mau ada pamundutan lali janjine iya turi turi putih utuh kuih lho kan turi turi putih ditandur neng keban jagung kebone agung. Ayo apa lali janjine wis mben wengi dionakne. Oh iya, wis wengi dionakne. Oh iya. Mambeng wis ngono lali janjine. Apa apike? Ya turi-turi hitam, putih. Oh, putih. Ayo Mbak Anggi, tutuk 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 tutuk. Ana sugeng enjang Mbak Anggi. Enjang Mas Dar. Heeh, heeh. Nggih, pripun? Lho, tanya. Anu, tadi ada yang minta. Nggih, menapa? Turiping. Dalem? Turiping. Turi-turi putih kok. Ah, iya kuwi. Heeh. Langsung kae wae mergo ora ana bawane. Ya. Kali janjine. Hah? Turi putih wae, lali janjine wis bengi dionekke. Kae ra sing versi hadro. Anu wae yo, turi-turi putih. Tresnan ki mono sing njaluk. Buka celuk wae. Apa nangis sajroning ngono ya. Nangis sajroning thank you.
ki ya. Ayo sewan papa yo. Ya pelok wae. Oh ya, pelok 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 pelok. Ayo le sewan. Ayo sewan papa. Tunjung pang teratur. Pandang sumulo wong pamadang isroning pasarean nganane wadono ramu-ramu kalingan ngangrengan sang dia sang dia mana hengkong sumungkam guling sakangkung mangrarapa babu mangrarapa babu eman-eman oh among cipta pukulun ong tanono lian kaesti mila katur ka prasasat raket ulun kang suma Toto Prabu miwang kagungan to sing sem sa sat sampun prapti katonasto pukulon oh lat tenoro pati
Rama Dewaning Sung.